Tekan ngendi mau yo? Tekani Mogiri. Lar lan kidul alas angker. Arang wong wedok iki kadang kala sok GR ngono kuwi ya. Iya. GR piye sih? Ini mulutku ini yang untuk bisa mengenjot hanya suamiku. Padahal sing nang kempul atos. Saiki sing ngempel loro lho. Ayo sing sijine. Sijine sing endi? Ayo sing bojomu sing ngendi? Aku terima apa entuk wong Paihung kan. Oh, Paihung. Kok wong Paihung pengempule gundul tris-tris jenenge wong Paihung. Anggri Argong tendangan tanpa bayangan. Malah ngirit sampul. Ayo ora ayo. Weh. Kang Kalewyan. Tongpo. Apa angpo? Tongpo kok ongpo. Tongpo. Tongpo ku ya pemain film Hong Kong. Ya. Ning gondrong. Iki Leng Taiwong. Ora tenan to. Ya to jeneng Cina. Jahan wis. Meng prai sedhela ki mbuh. Lah yo tatin kok ya ngono, Leng Taiwong bareng ra Lah itu. apa? Leng Taiwonge tanggone sapi teng bareng ngono kaya. Belang. Kang. Ngapain lho? Aku ora tau lho trocoh, kepancing kowe karo Elisa dadi Sing marai bobrok. kae lho. Ra iso. Iki kan dalangnya terkenal dalang jijiki to wi. Sik tak andani, kowe takono sapa? Sapa sing sok melu aku nek neng luar Jawa? Ayu Elisa aku nek muni mayang sindene liyane kowe-kowe kuwi. Wayangan ujos, wejang aku apik. Ning anggere weruh rupa-rupa sinden ngene kaya rasane kaya arep jenes kae lho. Soale pikirane wis jenes iki. Ya ora ya, kowe iki sing mancing kok ya. Ya ora nek soare kowe nggon geger tukul barang ku lho dadi. Oh, saiki jujur ta arep dumuk ta? Ora. Men didumuk bojomu. Ah, bojoku wis dumuk liyane. Nah, kene Akhirnya ngaku. Kene dong. oh, kayak bojomu muni kene dong. Oh, awas ya kamu pulang nanti tak apa wedding? Iya. Kang. Dek wingi sadurunge aku. Apa? Sadurunge aku rebo wagen kae. Kayak sik nggawa apa jenenge? Nggawa apa? Geblek karo besengek. Cak plastik ngene. Denguk. Tak nang kiwe cah iki areng ngopo. Bareng jam 1 terus. Pak, iya. Aku wis turun. Nyanyi kok. Nyanyi nanti ya. Jam 1 nyanyi nang ngendi? Ayo tak jukoke gitar to ya. Yo, lah nggih. Mboten niku, mboten niku. Lah karepe piye? Embuh. Padahal bendina nang omah Terus nyanyi lho. aku mah terus lunga dhewe prung. Karena dilus mbuh ngene karo. Balik jam pira takok lho, malam Selasa. Malam Rebo. Mbah aku wis turu e. Ah, kuwi. Kuwi. Mboten kalih jenengan po? Ra, lho, aku turuke ya, Mbon. Nganti anak-anak siji ya, Mbon. Aku turu Rambon pirang-pirang sasi ki anak-anak siji tolo. Metune cilik ireng kae lho. Padahal nang omah wis nyanyi lho, masa ya sih. Ayo mbak menawa kurang. Belambiangan ya. Kak. Piye to iki wong iki ngagel-goli lho. Ora apa-apa ki nang kampungku dhewe kok. Iya. Santai wae. Limbukan nganti jam 1 kliwat wis ora masalah. Engko sing penting lakone kecekel. Iya. Ngaku ya isih tombo. Lakon. Lah iki nasibe piye? Tak bayar full kowe iki sindene tak bayar full Oh, kok. alhamdulillah. Iki sing cucul aku. Oh cah padake cah tipis.
Lho, oh Pak Seno keramken ngorbanke kanca-kanca yoga, kanca pesinden ora mungkin. Kuwi. Ya, padake cah tipis. Padake tipis wae. Nek nyuguh sak geleme ya. Nyuguh apa to, Mbak? Mbok cangkeme sing apik. Iki nang kampungku lho kok nyuguh sing apik iki maksude piye? Nek nyuguh tamu iki rak ya kudune merwira wong dalang kondang. Heeh lah, sik kok ora mripra genah ya hebat komplit lho kok. Ora wingi aku dikeki panganan ki meng lemet wae isine ki. Kambil tok ora ana apa-apane. Ah njaluk sing ngambil wutuh ye. Jeblaske ndasmu ye. Ora ngono. Aku dine nek lemet Ya, nek- ki rak ya ana gulane ngono lho. Masa Ayo, meng gula larang kok anggope ora. Oh, Kok mosok ngono kok. nek lemet ya karo telo karo kok anu aku sesuk sing sasi mburi anggere ki teko tak kon gaweke. Gawekno kae wutuhan kambil buntel ketan aku. Men digletak aku. padake cah tipis ya wae. Tuku gula ora kuat. kuwi iki Pak Seno ki tresno karo kanca yoga, kanca pesinden. Ben- Dadi gula itu dikurangi dikit-dikit ora cetil Ya, ora. ya, Pak Seno kok cetil ora. Wong ki sing ekonomis lho. Ekonomis. Lah iya aku iki nang omah ki wadah gula tak tulisi uyah kok. Lah ben ngapa? Ah dayaya kae banget e. Anggere sore dodolan gawe wedang dhewe, dolan gawe. Lah iki nek ra tak pepaeka, toples kae tak tulisi garam ning jerone gula. Niki napa, Pak? Uyah aku ngono. Do gawe wedang paitan aku legi dhewe. Ya eten. Kuwi gak kesung aku moro blek kongguan isine cengkaruk kok. Kongguan isine Iya, cengkaruk. sing dolan kon aku ya obro, bonimin. Tua-tua kan harus suguhi cengkaruk ah botol. Enggak, Pak, do didahar bareng buka pun mawon kok. Lor cengkaruk loroe tekan jam 11 bengi ming. Awet dicapai. Kuwi nek pengen ngerti dalang kondang iki ngono kuwi. Ya merwirane ya ngono. Cara menabung yang tepat. Iya. Yo. Kang Kaliwyat lewiat pelambyangan pelambyangan Ya. Nano, mangga. aja tak Ya aja pelit-pelit to, Pak. Ora kuwi ngawekani. Wetan ini tak tatani meja, tak kei suguhan-suguhan ki tak nggo tamu-tamu sing kira-kira ki duwe derajat sing ngrawuhi pas dina netonku. Ya. Tamune rung teko wiyaga wis do ilir. Arep tak elekke wong kuwi wiyagaku, nek ora tak elekke tamune kesisonan. Iya, moko do nyiduk nekat. Iwak pitik iki wis tak cuwili mboko iki men jon suku ayo meso loro. Lho iki brutu kok ora ana suwiwine. Lah nek ora wangun jukuk suwiwi ya wis. Iya. Kaya iki awake ilmu iki jan. kula wingi kapusan lho. Kapusan piye? Menitin akhirnya anu ngancani madang Mbak Mimin iki. Tak buka iki lho, ora ono kabeh, ora ono entek-entekan jebulane. Aku rak muni piye? Napa? Aku muni piye? Kancani Mbak Kowe muni pundi, Pak? Ah kae segane lemari. Lawuhe nang cething. Ah nek doyan yo nguntalo lemari. Lah iki kan madang kok ora ono apa-apa iki sing Aku dipangan. rak muni to segane lemari. Lawuhe cething. Dadi ora segane lemari ki ora, segane lemari. Oh, dadi kan Lawe mangan ceting. lemari ngono. Ono dikeki jeruke kecute ra umumi. Ojo tomot kok ora. Lah aku nek ora tak pangan ya piye wong dinehi jeruk. Ah wong kowe iki biasane kowe nek ora tak kei jeruk nang siwon kae opek jeruk. Kae lho, jeruk apa sih nggo gawe wedang kae? Nipis. Jeruk nipis kae dipethik ya di Edan aku. Ani Gawe kepen- toko panganane blimbing wuluh. Jeruk Heeh. Ya. tak
tanah India. Ora apa-apa, aku tok elek-elek ora masalah. Tok nekke dalang cetil ora masalah. Lah cetil ora? Ha iya tak akoni wis. Lah piye? Ha iki bojoku lek ngrungokke ning joglo iki nek krungu, sesuk nek nganti goleki ditenono. Sing asline niki nek Bu Agnes itu enggak cetil. Ah, takut. Enggak, mergo jenengan Bu nek karo yoga iki rasah, iki wae ngono. Lho kok kowe ngerti? Ayo ngerti wong bar omong. Ya wis. Mosok ya dipilah-pilah, Mbak, yoga karo padha, tamu karo Nek padha dipadha. nek percaya mang takon. Aku pas rono kae dipadha iki. Sing jeneng golek kobis sing nganti ngelembrah lho ning streaming ki. Nganti aku ki tekan Pontianak kono ya dunekke. Halo Pak Seno, gimana golek kobis? Golek kobis. Isen aku gitu. Lah ya tenanan kok. Hanya golek kobis pisan wiyaga kok ati ning ngabarke tekan ndi lho. Dikira aku dalang. Aku ki niate mung arep maeka penabuh. Ora kok arep nyoba golek kobis. Pancen mung duduh kobis tak nei duduh gule tak nei kobis. Watake penabuh nek arep mangan tak mesti nyiduki iwake sik to. Mbok disaring saka kono tekan kene klothek. Kobis. Klothek aku nonton ya Modaro. Wi Mbak Mimin nek arep ngerti. Aku ki lho tau moro ya ndaraku Mbak Mimin monggo dahar kali soto gobios. Ndaraku bar dahar soto kok awake gembrobios ngono. Jebule lek gobios iki golek iwake ngantek gembrobios ora kecekel. Lah ya iki padha arek golek kobis kuwi. Nek ngono kok padake wong tipis. Ning ya iki nggo kaca benggone sesuk Pak Sino wis ora arep ngono kuwi meneh. Wis ora wis malah luwih parah malah. Aku ki nek ana sedulur teko lak oyake pitik kok. Iya. Pitik sapa? Ya pitik Tugiya. Lah oyak mbuh urusane kuwi sing penting bleh sik. Ha iya. Yo. Enggak. Melaring Ku melyaring. Ku melyaring Taman Sari Nuswan Tara. Ya, monggo Mas balungane. Nek neng yuk. Kerajaan yang wangi
Latin. Matur suwun Mbak Mimin, matur suwun Mbak Elisa. Yo.